Bismillahirrahmanirrahim. Al hadiyata asyara. Wal maqalatu ti makalah al hadiyata asyrata kang nomor 11. Iku anin Nabi saingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi iku dawuh. As-shalatu imaduddin. As-shalatu te salat utawa nglakoni salat utawa merjuangno salat. Dipenengno salat. Iku imaduddin iku dadi cagak agama. Wabalane malih as-shalatu te nglakoni salat utawa menengi salat utawa mbela-mbelani salat iku imaduddin iku dadi cagak agama. Asluhu tegese dasare din. Fakiwa mudini mongko te jejeki agama iku lae sawra ana apa kiwa mudini iku ila biha kecuali kelawan salat. Dite nglakoni salat ya direna salat ya fasilitasi salat supaya kabeh. Kama annal baita kaya satemene omah. Iku layakumu iku ora jumeneng apa bet, ora jumeneng illa ala amudi kecuali ngatasi saka-sakane bet. Faya mongko te salat tahqiqon iku nahqiqno. Nahqiqno wujudno oleh ubudiyati maring sifat kemawulan. Dengan salat wong ketok kawula tenan sungkepan dening pangeran. Wa ja'un lan nekani li haqi rububiyati maring hake kepangeranane Allah. Lawa jami'ul ibadati utawi sakabehane pira-pira ibadat iku wasa ilu pira-pira lantaran. Iku wasa ilu pira-pira lantaran ila tahqiqi sirriha maring nahqiqno rahasia-rahasiane salat. Terus niki kula terangaken nggih masalah salat imaduddin. Kula niku lami sangat di pikiran niki dan ini pasti benar. Sing darani salat iku nglakoni salat. Ya sing darani salat iku nglakoni salat. Terus kula mulai takbir ngantos salam niku jenenge salat. Kemudian kita ini hidup di dunia nyata. Misalnya kena ramangan itu ora iso salat. Awak lemes iku ngadeg ora iso apa meneh nopo salat. Sehingga ada wasail wong kon mangan ben kuat salat. Kemudian ada wasail lagi misalnya gini ini pengono tenan. Nabi Ibrahim itu nabi yang luar biasa. Beliau Khalilur Rahman. Dia tahu kalau fisik manusia itu kalau tidak makan itu tidak bisa sholat. Sehingga beliau itu ngerayu pangeran, ya Allah, Rabbana liyuqimus sholat. Faj'al afidatam minan nasi tahwi ilaihim warsuhum minas samarat. Gusti yang Mekah, utai pecinta Mekah atau siapa saja yang Islam, niku paringi kelar mangan. Dan nak kelar mangan itu ben kelar sholat. Sehingga para ulama juga mengkiaskan, misalnya begini. Kalau kita tidak punya otoritas politik, maka sholat dilarang. Sehingga kita juga menjaga otoritas politik, supaya sholat itu tidak dilarang. Caranya gimana? Misalnya gini, saya ini buruh di pabrik milik Cina yang non-muslim. Gara-gara saya buruh dilarang apa? Sholat, karena mengganggu jam kerja. Kalau saya mampu bikin koalisi buruh menuntut hak sholat, saya harus melakukan itu. Karena itu cara saya untuk mendirikan sholat. Atau kalau ada umat Islam mampu kaya dan bisa menciptakan lapangan kerja dengan membolehkan sholat, maka harus melakukan itu demi tegaknya sholat. Makanya ini kelirunya kita. Nyongkone ngelakoni sholat itu pokoknya ini dewe sholat. Dia agak mikir bahwa untuk bisa sholat itu dibutuhkan kekuatan ekonomi, kekuatan politik. Saya itu ngaji di mana-mana, saya ulang-ulang. Islam ke Selat Malaka itu Thailand sama Indonesia itu umurnya bareng. Cuma kebetulan Thailand nggak milih politik, negara dikelola non-muslim. Tahu-tahu sholat itu dilarang di Thailand. Indonesia kebalikan, lah ya ini aku seneng politik, keterusan nganti saniki, paham ya? Akhirnya rawali songo itu Islam lagi rong generasi. Iku gawe demak nopo. Wah, satri mau sholat dilarang. Nara sholat itu jadi presiden. Jadi lagi sholat malah bupati kok ora sholat, terus ngarah dipilih, gubernur kok ora sholat. Lho, ngarah dipilih. Ono cawayu sholihah kok sing lanang ra bebo sholat, ya ora payu. Ibu keterusan paham. Tapi ini mau cerita. Jadi karena redaksinya Quran itu wa iqami sholat, mendirikan sholat supaya sholat itu berdiri, bukan kamu saja tapi seluruh negara. Dan itu dibutuhkan macam-macam tadi. Ibrahim menyontohkan kekuatan politik, kekuatan ekonomi bahwa untuk sholat itu harus warzukum
Minas samarot harus ada materi fisik, yaitu orang makan. Terus di ayat umum Nabi Muhammad dicontohno ciri utama agama wis menang ku Muhammad wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzir tadallahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Ciri utama kemenangan Islam Muhammad, nah orang melaksanakan Islam itu tidak ada ketakutan. Sebut wala yumakkinanna dinahumul ladzir tadallahum. Jadi kira-kira perasaan kulo ada satu negara yang lama sekali ada Islamnya, kemudian sholat di situ takut, sama negara yang sholat tidak takut. Coro alamat untuk butuh pangeran yang milih negara yang sholat itu udah tidak takut. Mergo Allah ngendikan wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzir tadallah. Allah bikin tamkin itu kemampuan melakukan ibadah secara netral, secara kuat. Terus wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna, dan mereka melakukan ibadah itu merasa aman, tidak merasa takut. Kayak dulu sahabat sholat itu sembunyi-sembunyi. Pada Fathul Mekah sholat terang. Ini penting kalau ingat loh. Jadi sing suki goblok ya ben mari, ben gelem rontok politik. Sing politik yo mari sholat itu rambut tebar pesona. Jadi sepodo mari ini terus yang waras betok ya ujub ben nanti pikiran. Ya pokoknya iki ngomong ilmu ngono ae napa, ora usah ujub-ujuban, pokoknya ngomong apa? Ilmu. Ora usah terus rasa suci dhewe yo ora. Wong rom yo lagi tak kandhani iki wae. Tapi yang jelas ning ayat itu jelas ada kata-kata wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzir tadallahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Jadi ciri utama agama hebat itu kalau merasa tamkin rabi yo iso, wayo yo iso berarti jos beragama secara napa benar. Paham ya? Tapi nak wani ya pokoknya sementing itu wani. Lho kalau di kanca bojone loro telu iku langsung legal kabeh didaftarno langsung legal kabeh. Kondang rabi langsung wakeh didaftarno ya langsung legal kabeh. Coba hebat tenan. Tapi kok kuat suwe ora ya ora ana iku takdir no. Tapi ini penting kula aturno nggih. Kula niku kan maca tarikh niku kathah. Maca tarikh niku kathah. Di antara tarikh itu kenapa semua nabi itu kok menguasai negara? Enggak ada nabi yang enggak menguasai negara. Nabi Muhammad pada akhirnya menguasai Mekah Madinah. Ada Fathu Mekah. Karena dengan menguasai ini berarti sholat ibadah menang. Sholat ibadah menang. Kalau enggak ya dilarang. Dulu orang sholat di Masjid Haram itu dilarang. Dulu orang Islam sholat di mana-mana dilarang. Sampai Islam kuat, terus berani terang-terangan sholat pasca gimana wah rumah. Di Indonesia sekarang luar biasa, malah pejabat yang enggak sholat itu dijeng wong. Kira-kira malah rada sih. Golek bojoe wong ra sholat saiki kan ngene. Musibah. Wes pokoke jos. Abah kowe ketok khusuk, sawangane tambah gampang rapi. Jajal misalnya Mustafa nganti badhe ngecap, koyo wayah iku koyo mungkin. Lah bukan sujute urung kaya kan sah ta ora wayah dengan badhe ngene. Maksudnya dong meyakinkan kan. Koyo orang iso ngajak ning swarga lah. Pokoknya dengan rai seperti ini itu masih. Coba adekne wis abid. Goni syarat juga abid tok. Iso wae lakoni wis nawani ya. Nah ini penting kalau terang ya, makanya istilahnya wa iqamis shalah, mendirikan. Jadi sholat itu berdiri. Terus kedua kata Imam Haromen, sholat itu harus di amakina mukhtalifatin, di tempat yang beda-beda, sing ma'rufah, sing dikenal. Jadi wong kok sholat ning isor pring dhewean itu gak sah dari Imam Haromen. Sholat kudu di tempat terbuka, terutama fardhu. Jika kata Imam Haromen, kalau sudah ada jamaah tapi fi buyutin di rumah masing-masing, latas daru bias syiar yang syiar tidak kelihatan putih itu tetap diperangi. Makanya syaratnya jamaah itu harus di tempat apa? Terbuka. Karena ini butuh syiar, butuh show bahwa Islam ya demi sholat, bukan sholat demi Islam. Jadi kita bela-belani kelar mangan ya ben kelar sholat, menguasai politik ya ben sholat tidak dilarang. Kita menguasai publik biar publik terinspirasi oleh hukum Islam rupanya apa? Sholat. Jika kata Imam Haromen, kue sholat jamaah, maksudnya orang sah makili fardu kifayah, nak sekedar sah ya mungkin sah. Tapi cek kota lahumul imam. Dan Imam Haromen mensyaratkan fi amakina mukhtalifah, di tempat yang beda-beda. Jadi kalau kampung itu besar, di tengah desa harus ada jamaah, di pojok-pojok yang biasa digoni kedua itu juga harus ada jamaah. Lu pernah di dekat kampung saya itu,
Jamaah itu satu, semuanya di masjid. Saya bilang jangan semuanya di masjid. Itu yang pojok desa itu ada gerduwe. Aku nggak musola di situ. Dibikin. Yo gerduwene mirip tenan. Ini penting saya utarakan karena tadi malaikat itu kan di semua buminya Allah itu akan nangis kalau ada bumi yang nggak dipakai sholat, nggak dipakai sujud. Karena malaikat ini menstatuskan bumi itu makhluk sujud. Makanya kata Rasulullah, wajulat lanal ardu kulluha masjid, dan semua bumi Allah itu hakikatnya adalah tempat sujud. Sehingga kalau nggak ada sujud itu ya kecewa. Bumi ini kecewa sekali kan. Makanya harus di amakina mukhtalifah, tempatnya harus beda-beda di mana-mana. Supaya syiar. Kalau jamaah tetap di rumah, qatalahumul imam, harus boleh diperangi oleh imam. Terus ketiga, ini penting kalau terangkan masalah iqamatis sholat. Sholat itu pentingnya jamaah, itu sing keliru, itu melok bener. Sing mardut melok makbul. Karena tidak mungkin kan wong 40 rawali kabeh. Aku ya mungkin Jawa ya rawali kabeh. Normalnya itu kalau ada orang dulu, era dulu, angger orang 40 mesti sing sitok itu. Kayaknya sekarang 1 juta pun nggak jamin ada apa? Nggak ada wali, tapi nggak masalah lah. Mungkin zaman akhir kriteria wali juga nggak seketat zaman dulu mungkin. Masa beda zaman kualifikasinya masih sama. Tapi pikir saya kira angger gue nasi ikut ngalor ngidul. Ya ini saya turunkan lah kualifikasinya saya. Sholat itu bisa bener, itu baru kayak wong akeh. Dulu itu sholat itu kok cacile. Kalau nu gak ada kitab, namanya ini disertasinya doktor profesor namanya itu Muhammad. Kalau nu kenal sama orangnya, dulu pernah ke Sarang. Anak Syekh Rojab, abahnya itu profesor, terus punya anak ya profesor juga. Dia nulis tentang fiqhu Imamil Haromen. Kemudian saya pernah ketemu pernah ke Sarang. Saya beli kitabnya. Mulai kitab disertasi doktornya sampai dia setelah jadi profesor fikih. Dia ngarang judulnya Fiqhu Imamil Haromen. Dia nganalisis cara berfikirnya Imam siapa? Haromen itu gurunya Imam Ghazali. Wah itu ulama yang luar biasa betul. Dia itu orang Irak. Mangkel deh, Mekah jadi kota mati mangkel ulama mandi kan. Dia udah pernah Mekah, mulang itu ngawur-ngawuran. Ngawur wong alim tuh coba apa yang gue. Maksudnya ngawur itu pancen bahasa Arabe tenanan itu ismam ku budak itu ora peduli. Mulane tak terjemah ngawur, ora koyo ngawurmu ora ono biasa. Ya bahasa Arabe tenanan ismam ku mau budak dari kata apa? Sumun, enggak mau tahu. Mulang di Mekah. Dasar wong keramat. Mulang sing ngaji wae, sing kuweteng yo ade. Mulang nek dene jalan. Bareng Mekah wis ruame ilmu pindah nang Madinah. Gak trimo dene Madinah mati ilmu. Mulane digelari imam napa? Haram. Semenjak itu Mekah Madinah itu ada geliat, mergo digerakkan oleh imam siapa? Wah, nak ngondikan wis kuwasa repot jadi mahrum itu kuwara repot. Makanya Imam Ghazali di Ihya sering keras karena didikan guru. Wol karena ngene Imam Haram, ngamukan wong. Itu beliau termasuk yang fatwa jamaah itu tidak cukup di makanan wahid, kudu di amkinatin mukhtalifah, di beberapa tempat yang beda-beda karena semua arduwa nggak boleh dipisahkan dari situ. Sehingga terus dia untuk gelar nopo imam nopo Harman. Kalau ada kitab sekitar berapa jilid ya, ada 8 jilid atau 9 jilid yang kitab karangan beliau namanya Nihayatul Matlab fi Riyatil Matlab. Itu kitab Indo. Jadi Imam Ghazali alim gitu itu karena barokahnya dididik Imam siapa? Haroman itu luar biasa. Yang paling saya kenang dari Imam Haroman itu nak ngendikan gua ambek ngamuk. Wis masyhur. Yang menang kalah itu ngamuk. Tapi ngamuk wong alim ya tetap keramat terus. Ben ngamuk ya kuwi dak cilik. Ya koyo stres ngono, modele ngamuk enak wong alim itu terus koyo mergo rondo. Tapi ngamuk wong alim itu duwe napa? Terus dia menulis faedahnya sholat. Jadi perjuangannya Rasulullah kayak begitu sampai jihad, sampai perang supaya sholat itu tegak. Makanya dimulai Nabi Ibrahim kita anak beliau Nabi betul ngendikannya Robbana liyuqimus sholat supaya mereka melakukan sholat. Cobalah karena mereka manusia kasih uang, kasih makan karena mereka kalau nggak makan nggak kuat.
Robbana liyuqimus sholat. Saya bela-belain mendoakan penduduk Mekah punya uang itu supaya liyuqimus. Berarti pas sholat maksudah tujuan kita makan adalah ben kelar. Sekarang kan enggak. Ayo sholat sih ben mangan enak. Berarti mangane ku tujuan, sholatnya ku lan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana kena buka romanto, niku cara aku hampir mangan sih. Ojo sok kusuk ora usah mangan, ben mangan sih ben salate tenang. Ayo salat sih ben bukane tenang. Berarti kowe bela-belani mangan, salate mau lantaran. Usum di kene kene. Wah, ada ora wali-wali. Nah, delok raine ku durung wali, mergo iku cek salah. Tapi nanti kualifikasinya diturunkan jadi wali supaya gampang jadi. Kabeh ulama ngarang kitab Dalailun Nubuwah. Nggih, kabeh ngarang ulama ngarang ayatullah. Mergo ben wong urip ku bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ya pancen nek wong alim ngerti tenan pancen. Dadi yo ngerti tenan. Siklus rezeki ngerti tenan. Tapi wong saiki ana panas panjang ngono wis guegere ra karuan. Padahal iso wae skenario ini Tuhan Indonesia butuh banyak pembangunan sehingga butuh panas panjang ben stok boto akeh. Ya sing roh sapa? Jare do seneng bangun. Lah nek ora tawono panas ora ono boto bengok-bengok. Angel ngadepi kowe ku angel. Jajal misalnya udan terus kok ibu-ibu bengok-bengok dadi ora iso ngeringno pakaian. Engko istisqa dilakoni, suwe-suwe ana istibrod ben iki. Dadi suwe-suwe ku ana istiqrar, dadi donga njuk panas, perkarane udan terus. Ben pakaian iso kering. Mulane bener Kanjeng Nabi, jualu istisqa ya rodok tersinggung. Ya Rasulullah, jenengan amen khutbah wae iki lho wong do mati kabeh, kewan-kewan mergo ora ana udan. Lah sekarep piye bi Arabi? Jenengan njuk udan. Nabi donga langsung. Mulane cara Abu Hanifah istisqa ki pas ngene ku mau langsung donga. Donga udan. Ya nyuwun sewu mbok Nabi tersinggung, mbok ora pokoke Nabi atine apik ngono ae. Tapi udan nganti seminggu. Dadi wau ontane do mati perkara apa-apa. Garing saiki krana katut apa banjir. Marane Arabi ya Rasulullah halakatil amwal iki mun rusak kabeh gara-gara kebanjiran. Mbon ndonga lereni Kanjeng Nabi. Nabi terus Allahumma hawalina wala alaina Allahumma ala dziraf wal akam sampeyan alal autus leren. Ayo nak sing nantang istisqa ya 2 paket iku nak wani. Lane cara kula ya ana istisqa ya ana ngono ae nggih tau wiling-wilingan nek kowe kawula tau njaluk tapi aja dadi profesi paham nggih nek dadi profesi ngene ku wau dadine ngene ku wau yes wae jenenge manusa nggih pantes-pantese napa pantes-pantese napa njaluk tapi siklus iki diatur pangeran mungkin saiki ben panas banter ben stok foto akeh kok wayah akeh bangunan wis akeh foto kita ora tau roh apa sing dikersakno napa apa nah ben istisqa wae ndonga piye-piye kita kawula isane napa njaluk terus MC-ne kudu ngumumno ketika nanti ndak mandi jangan ngurangi rasa hormat sama Pak Kiai kudu diumumno wah nganti ra diumumno terus digawe ukuran enggak mandi kan sakake kiai ini kan jadi diumumno apapun yang terjadi ndak mengurangi rasa hormat sama Pak Kiai. Bagaimanapun hujan tidak itu hak pangeran. Ini namung donga. Nek MC ne ra ngono ora usah istisqa paham ge sakake napa? Masa depane napa? Ya ini ngono. Wis ora ono sing nyalami templek darane dongane ngobos kan sakake. Paham ge dadi critane istisqa ki ngoten niku. Wong nak nuruti kepentingane pas panas yo njaluk udan, pas udan kok nak ora ono panas yo njaluk panas. Sesuai ngatur pangeran yang pas Gusti. Waduh. Sesuai di barbar ora sesuai. Ya Allah saya minta yang apa? Pas. Pas ukurane sapa? Paham nggih pas iku? Ukurane napa? Sapa? Cara semut iku grimes wis banjir. Lah nek semut ndonga njuk banjir ku grimes tok wis marai. Banjir iku grimes iku iso nutup lenge napa? Semut. Sing dipikir pangeran ra kowe tok kabeh makhluk ngene apa?
Mulane salat istisqa kesunatane ngajak kewan. Ben ukuran pas iku ya cara kewan barang ora cara apa manusa. Oh ya agak rata sirine. Mulane nak salat istisqa sunat ngajak napa? Sapi, wedhus, pokoke aja tikus apa sapi, wedhus, macam-macam iku sing kono. Iku nak wong alim ngerti maknane. Mergo ukuran pas iku aja ukurane napa? Aja ukurane manusa. Ukuran sing dikersakno apa. Kok nak manusa iku subjektif. Nggih, napa? Subjektif. Wis wong paling apik lah sak donya. Iku anggere gedeng wong mesti ana subjektif. Kula nate ngaji teng mriki crita niki kula baleni malih sura-sura. Teng kitab Hikam niku ana crita ngeten. Teng kitab Hikam. Karena apa Nabi Ibrahim dikeken nyembelih anake jenenge sinten? Ismail. Wonten sing darani Ishak sembah ngono, pokoke Ismail lah sing paling populer napa Ismail. Terus digenti wedhus. Mboten sapi, mboten unta. Mulane kena kurban, tapi rasa tersinggung wis biasa ae. Kowe nak kurban kelar wedhus 7 mbek sapi sitok iku tetep apik wedhus 7. Lah saiki wong do gaya di darah tinggi macam-macam trene napa? Trene napa? Sapi rombongan wong 7. Kula niku sering nyoal. Iku nak nganti kaya guru SD kan bayar ning SD-ne. Ana bojone wong melu. Kowe ya entuk bojone wong, kowe ya wis mbah kono rombongan misal. Repote rombongan urunan wong 7 anget to nggih. Misale Ruhin guru teng Wonokrama, ana ibu-ibu bojone wong nggih guru Wonokrama, kan bayarnya satu di SD situ. Sing bojone Ruhin melok ning SD-ne kono ya melok bojone wong. Dadi iku sampeyan rombongan 7 iku bareng keluargane apa bareng rombongan kurban. Nah nganti bareng rombongan kurban ku rawan sing ketemu bojone apa? Wong. Malah nak mikir ngono jlimet ya ora usah ngono pangeran mbok warai sembuh pangeran sombe. Tapi ana sing kurang ajar takoke malah ngene. Moh Gus kula kurban wek wong-wong. Lha piye? Nak nganti swargaku dhisik ndekne 5 tahun kas anten tenan. Kurang ajar meneh malah. Misalnya aku kurban bareng Ruhin. Mestine aku swarga 2015. Catetane Ruhin 2050. Tapi aku wis kado kurban bareng Ruhin. Piye dhisik? Toleransi aku apa toleransi Ruhin? Mulane nek cara ulama nak iso iku ya wedhus 7. Wis kowe ora usah macem-macem, Allah milihno nabine daharan wedhus mesti yang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri zaman pancen trene sakniki niku kurban sapi ya wis melok sapi kok pangeran sing ngatur. Lah soal ana sing mlebu swarga dhisik sing kancane ngguri ya pangeran nggih sapi 7 susah apa. Ora usah bayangno 7 numpak sapi sitok, tetep rasa deng, paham ya? Tetep wis pangeran ra ngersakno wis. Kula nate ditangkleti tiyang guru SD tangklet ngeten. Gus 7 nak sing regane 20 juta, Gus. Nak sapi limusin Gus piro? Mergo regane 70 apa? Juta. Iku luwih rasa Gus mosok mok 7. Dadi pikirane dekne nak sapi biasa wong 7 nak sapi limusin niku ya wong pira lah Gus 30 tapi piro sing regane agama kabeh di itu ndak bisa seperti itu. Kami pokoke kula suwun pokoke teng donya niku duwe hujjah nggih liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Kula terusno cerita kula Nabi Ibrahim. Wong sak pinter-pintere sak soleh-soleh mesti di khadzun nafsi. Nabi Ibrahim dijak teng alam malakut mbek pangeran. Niki cerita teng kitab Hikam. Bareng delok wong zina, wong macem-macem, Ibrahim ditakoki pangeran, "Cara kowe piye, Him? Matikan saja ya Allah. Mereka memakan rezekimu tapi di dunia berbuat maksiat. Mbek Allah dipateni." Terus ketemu orang yang tukang mangan riba, rentenir, mencekik fakir miskin secara ekonomi. Menurut kamu gimana, Him? Ya matikan saja ya Allah. Mereka itu memakan rezekimu tapi enggak nurut perintahmu yang anti riba. Wis dituruti kabeh pangeran. Suatu saat Ibrahim niku dikengken nyembelih Ismail. Ibrahim protes, "Ya Allah, huwa samratu fuadi, ini buah hati saya, kenapa engkau menyuruh supaya tak sembelih?" Terus jarene Allah, "Kowe gak eling, Him. Zaman tak jak ning alam malakut angger wong mbok kon mateni. Iku kawulaku. Aku ngenteni tobaté. Enak wae kowe ngongkon apa? Mateni. Aku yo tersinggung, iku kawulaku. Aku ngenteni tobaté kok malah mbok kongkon mateni. Tak turuti ra tak pikir. Kok kowe tak kongkon mateni anak mbok pikir. Mun Gusti mboten kula pikir. Nah, saiki padha. Ruhen lho kiai lah. Nek ana wong wedok numpak GL Max, katokan cekak. Ku anake sapa luput suwuk.
Piye-piye ora ana rasane. Jajal suatu saat anake dhewe taponane, Gusti, ngapunten jenengan ingkang kathah mesti. Mergo anake. Kula sering pidato ngeten di hadapan para gus, di hadapan para kiai. Nak ana pembantune Ruhin mecahno gelas, terus ana cerita, Ruhin ngamuk mergo nggo gelas hati-hati pecah. Mesti ora sekedar mecahno gelas, plus elek. Mergo umpama ayu ra iso wong ngamuk wong ayu, paham ya? Mecahno gelas lah wis ta. Kowe iso ngamuk wong ayu sing mbok senengi, mecahno gelas lah. Angger mbok amuk mesti ya plus elek kira seneng kan? Lah berarti kan alasan mecahno gelas itu kan pantes-pantes kan. Kenapa mbok amukin? Mboten hati-hati Gus mecahno gelas. Saiki ana wong ayu, Ruhin seneng terus mecahno gelas, kok gelas? Mobil lah kok gelas kurang dhuwur. Kira-kira nyepuro ta? Gak. Nyepuro. Ternyata ngamuke ora krana kesalahane cawe wedok mau. Ya mergo nafsune. Ora ana nafsu sehingga iso. Nah, mulane dawuhe hikam, piye-piye sing mimpin manusa iku nafsu, ora salah utawa bener, tapi napa? Nafsu. Ana wong kelompoke dhewe bid'ah ya dibilo-bilo iki ra bid'ah sing hasanah. Wah, sentuk wae oleh bilo. Lah kula nu nganti bingung ngadepi tradisi kita. Fathul Mu'in itu kitab yang diaji kita semua. Itu mengkritik sholat nisfu Sa'ban, tapi semua yang ngaji Mu'in itu sholat nisfu Sa'ban. Ya karena balane dhewe. Nggih mboten. Ya ngono, sedonya ngono. Ya tapi ya menungso ngono iku mboten aib. Sampeyan jangan kira tuh aib ora aib biasa ae menungso. Nggih biasa mawon napa? Menungso. Mulane bener Jabir bin Abdillah niku kula crita tenan, kula fatwa tenan menyang. Jabir bin Abdillah niku menangi tabi'in. Tabi'in niku pengikut Nabi sing mboten menangi Nabi disebut napa? Tabi'in. Jabir niku sahabat. Suatu saat dia sholat di masjid. Ia sudah fathu, sudah normal, keadaan normal mun sugih. Dia sholat di masjid, klambine jubahe dicoplok. Dadi wonten centelan dicoplok. Serbane dicoplok. Terus dekne sholat tuh saronge dicancangno ning gulune. Gaya wong melarat kuno ngoten lho, seorang saronge ditalekno teng napa? Gulune. Tabi'in udah protes. Ungzuru ila hadas syekh, delok le. Sahabate Nabi sholat kok gak nganggo rida, gak nganggo jubah. Iki sahabat model apa? Jawab Jabir bin Abdillah, liyaroni al-ahwaq misluk, ben wong bintu-bintu koyo kowe roh. Aku dhisik salat mbek Nabi ku ora sugih. Lam yajid ahaduna sauben, ndak semua orang punya dua baju. Carane salat ya ngene iki. Piye-piye ke salat nglakoni sunat ngene iki mergo mampu kelar tuku jubah, kelar tuku serban, tuku serbanan jubahan. Berhubung mampu kowe darani sunat. Apa umat Islam mampu jubahan? Mampu duwe rida? Kan ndak semuanya napa? Mampu. Ana wong ngandalo itikaf ning masjid. Jare eling akhirat. Iya kowe laku njen kiai, profesimu itikaf. Lah wong liya sing tukang satpam mbok jak itikaf, ben di PHK lah kuwi. Kowe kiai serbanan pantes wong darani syekh, alim alalama. Misale wong satpam ora masjid serbanan, wong darani karepe piye? Lah iku pentinge ngaji. Dadi Jabir ben ngerti wong ben ngerti apa-apa aja kembarno, coba pukul napa? Rata. Mulane jare Jabir, kowe para tabi'in niku serbanan juban piye-piye perkarane ke saiki mampu. Zaman aku salat iku isaku mau diklambi sitok ngene iki. Ya semenjak iku ulama-ulama is biasa. Sampeyan roh teng Turki kalau salat nganggo kedhu sing panjang. Tiang-tiang alim Indonesia udah biasa kedunan. Wong Arab ya serbanan jubahan, is biasa sesuai adat napa masing-masing. Kuwi udah biasa boten disoal. Teng Turki wonten muhaddis al-kabir, seorang muhaddis kabir nak khutbah ora ketunan nganggo jas. Nek cara Indonesia rak janggal, weh walime ngono kok nganggo jas ora ketunan. Ya tapi di sana tradisinya begitu. Ora gelem sendakep, dadi nak salat niku kados baris ngoten. Tangane napa? Dilepas. Kadang-kadang sendakep sedelok dilepas meneh, sendakep sedelok dilepas meneh. Nak kunut yo ora tangane diangkat. Ya tetep ngejejer ngono. Ya kadang-kadang diangkat itu ngoten. Jare alasane ulama mriko niku trene donga ning salat ora ngangkat tangan. Jare salat kok tren-trenan. Donga iku nak ora salat kan trene diangkat tangane, tapi nak ning salat iku trene gak diangkat. Bu, nah misale diangkat pas kowe julus benas sajaten Robbi Firli kan ngene. Jare dekne tapi mau cerita ku jare dekne.
Berarti ulama itu ya macam-macam, wis kunane kuno iku macam-macam. Mergo iku masalah-masalah sing mukhtalaf alaih. Ana sing nak kunut diangkat donga tangane, ana sing mboten wis kunane kuno. Wis biasa nak ulama melihat begitu itu biasa. Mergo ora masalah sing dadi fardu atau dadi syarat rukune napa? Mulane Jabir bin Abdullah ngetokno ning para tabiin nak zaman Nabi ku ya ora ngono iku. Nah, saiki iki delok sampean, misale sampean duwe mantu zalim, utawa duwe mantu fasik, utawa duwe ponakan fasik. Kowe hubungan mbek Allah arep-arep diparingi to. Tapi nek ana wong liya nakal, kapan yo kena azab. Dong padha maksiate sing sitok diarep-arep azabe, sing sitok diarep-arep tobaté. Pangerane padha. Lah iku nunjukno nek kowe gedeng maksiat plus ana nafsu. Piye-piye sing maksiat wong liya, jajal sing maksiat kowe dhewe. Ya Allah Gusti jenengan ngepurane sing akeh. Kowe nak dibodoni wong kok bodoni aku, muga-muga melarat donya akhirat. Dalke tau bodoni wong ra maksudno awak melarat donya napa? Akhirat. Mulane wong kudu hati-hati iki, mulane dawuhe Rabbi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kowe istighfar ya butuh istighfar karena dalam kebenaran kita ya juga ada kesalahan. Ini mau misalnya kowe gedeng maksiat tenanan, Allah pirsa nak gedengmu plus karena sing maksiat itu ora sanak, ora kadang, ora kerabat. Nak sing maksiat ku sanak utawa kadang utawa kerabat, gedengem rapati tenah. Contoh paling gampang ini, ruwakno tenan ben sampean niru ilmune Nabi Ibrahim. Ruhin ku janjian mbek kula. Sesuk dina apa? Selasa. Janjian mbek kula jam 8 ketemu jebule ra ketemu. Tak wamuk. Cah bintu, ora konsisten, ora profesional, ora embuh kon. Ya Ruhin, orangnya sama, nyulaini janji. Terus Mustafa jajan be aku ya ora teko tepat waktu, tapi aku diutang Mustafa 2 juta. Diutang tenan 2 juta. Janjian ra tepat waktu. Milih ra ngamuk, ditagih malah repot. Nah, berarti aku ngamuk Ruhin krana nyulaini janji apa krana ora diutang Ruhin? Pertanyaane. Mergo aku ora diutang. Jajal nyulani lah aku diutang. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Wis nyulayani janji lah. Iso. Ketemue mirip kok ben ngamuk. Lah iku nunjukno kasusnya sama tapi perlakuannya beda. Cuma sing pantes disebut aku ngamuk perkarane janji gak ditepati. Sajane ning atine plus wong iki aku ora diutang. Wis nomor 1 kuncine iku. Ayo mulane hati-hati ku sing dimaksud Allah, him kowe gedeng ngono iku mergo sing maksiat ora keluargamu. Umpama sing maksiat keluargamu, kowe mesti arep-arep disepuro. Semenjak iku Nabi Ibrahim ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Dadi nek sing anut kula ke karuan kelompok kula, sing maksiat teng kula mugi-mugi sepurane jenengan. Ya alhamdulillah Ibrahim nanti ditegur ngono. Cara ora ya waman asani fa innaka sadidul iqab. Ya ora iso ya waman asani fa innaka napa? Ghafurur rahim. Mun kula terusno. Awalau ataf alu dzalik. Ana to nglakoni panjenengan dzalika awataf alu ana to nglakoni sira Firaun dzalika mengkono-kono penyiksaan. Walau jitu senajan ta ana kana ingsun ka ing sira bisaen lan perkara mubinin kang jelas. Burhanen tegese bukti bayinin ingkang jelas ala risalati ing atase utusan ingsun. Dadi apa jenengan tetep wani mbek kula senajan to kula membawa bukti bahwa saya ini nabi. Kala dawuh ngucap sapa Firaun lahu maring sinten Musa. Kula anggere muni dawuh kowe kula dikanca gobloke ra karuan zaman ngaji. Go Quran iku kalamu wa. Dadi anggere kabeh kala yang ngendikan bareng maca juz 13 wa qala syaitanu lamma qudil amru. Wa qala lan dawuh sapa syaitanu setan. Bareng diamuk guru nih, setan kok dawuh, niki Quran Pak, Quran. Pikirane iki Quran, dadi kudu tetep apa? Dawuh, mulane kula anggere muni wakola bingung. Pe muni dawuh jebule Firaun. Apa muni ngucap iki Quran. Dadi terus gurune malah sing disalahno. Niki Quran Pak. Dadi wakola lan ngendikan sapa asyaitonu setan. Wah, repot. Manjen cara Jawa udah direpot kabeh kan. Cara bahasa Indonesia kan padha. Waqala lan mengatakan dadi wis cek setan cek nabi padha wae. Waqala nabi yang mengatakan setan yo mengatakan. Ya repot nek kan nabi kok padha mek napa? Setan. Wis repot nek nuruti wong wis repot.
Nak teng mriki napa? Nak Firaun ngucap nggih. Yes, ngucap sedengan. Kala ngucap sapa Firaun lahu maring Musa, "Fa'ti mongko nekakno sira bi iklan seimu bin ing kunta lamun ana sira menasodikina setengah saing sing bener fihi ing dalam seimu bin." Fa'alqa mongko nyeblokno sapa Musa aso ing tongkate Musa, faidan mongko nalikane mengkono hiya utai tongkat utawa aso iku subhanun dadi ula mubinun kang jelas. Hayatun tegese ula azimatun kang gedhe. Wa naza'alan nyoplok sapa Musa ya dawu ing tangane Musa akhraja tegese ngetokno sapa Musa ha ing yat minjibihi saking sae Musa. Ngeten lho Nabi Musa kan ngeten kok kiai-kiai nak praktekno ngeten. Ngeten ini kan demek sak ngeten bareng dibuka ngeten terus dadi metu napa? Metu sinar. Faizan mengko nalikane ngono hiya iku beda putih banget datu suwaen tegese duwe cahaya linadhirin kedue wong sing ningali. Khilafama hale beda perkara kanat kang ana apa iki layat ali ing atase menal udma saking kemerah-merahan. Wis pancen ana sinare tenan. Umume tangan kan kemerah-merahan niku mboten jen keluar sinare putih. Tapi Firaun kala ngucap sapa Firaun il malai maring sekelompok haulahu ing pinggire Firaun. Inna hada sak temene iki la sakhirun tukang sihir alimun kang pinter. Dadi ora darane mukjizat. Wis rugi kok ngandani wong sesat rugi. Ana mukjizat jare napa? Sihir. Wah, iki sihir jare wah repot. Manane faikun tegese wong sing ngungguli fi ilmi sihir ing dalem ilmu sihir. Wah, Musa iku pancen ahli napa? Sihir. Lah anggere wong kok kepengin menang mesti ditafsirkan yuri du ngarepno sapa Firaun ayukhrijakum ing yen ngetokno yuri du ngarepno sapa Musa nggih. Yuri du ngarepno sapa Musa ayukhrijakum ing yen ngetokno sapa Musa kum sira kabeh min ardikum sanging bumi sira kabeh bisihrihi kelan sihire Musa. Niki pintere Firaun. Mulane ora ono pinter kok Firaun. Dadi dekne provokasi. Lihat Musa melakukan pertunjukan dan dia melakukan pertunjukan hebat pasti motifnya adalah dia ingin menguasai bumi Anda. Lalu bagaimana menurut Anda? Wah, akhirnya kaum Firaun terprovokasi nganggap Musa ini sebagai tersangka. Mergo calon tukang ngusir wong-wong napa Kipti. Oh, Firaun provokator tenan. Kemudian ini wis meh kalah malah. Lihat ini Musa melakukan pertunjukan. Pasti motifnya satu, ingin menguasai Mesir. Apakah Anda rela Mesir dipimpin Musa gitu. Jadi parah tenan. Paham ya kalau maksudnya. Jadi Musa kan gak ada mukjizat. Tapi oleh ngomentari Firaun seperti lihat Musa melakukan pertunjukan dan motifnya pasti ingin menguasai bumi Mesir. Dan itu bumi kalian. Coba menurut Anda gimana ini? Ngomong Mesir termotivasi. Wah harus dilawan. Jadi akhirnya sempat mikir, iki mukjizat sihir. Mergo diprovokasi sentimen kedera. Ini dawuh Syekh Nawawi Banten ngoten niku. Terus pinter Firaun niku kula baleni malih ya. Mestinya ketika Musa menunjukkan mukjizat itu harusnya diskusikan ini mukjizat apa sihir. Kalau baleni malih ya. Ketika Musa menunjukkan mukjizat harusnya diskusi itu kan terbatas ini mukjizat atau sihir. Tapi Fir'aun pinter. Anggapnya Fir'aun itu yang Mesir ya. Fir'aun pinter. Coba Musa ini melakukan pertunjukan pasti motifnya satu, ingin menguasai Mesir. Padahal Mesir ini bumi Anda. Kalau menurut Anda gimana ini? Musa tak apa-apa. Wah harus kita lawan. Intinya tidak sempat memikir iki mukjizat apa sihir karena dibangkitkan sentimen kederan. Piye-piye Musa iku ora wong Mesir. Iku pintere Firaun dadi dekne yuri itu ayukhrijakum min ardikum. Piye-piye saiki motive Musa iku ingin nguasai napa Mesir. Bariku kowe kok diusir saka bumi napa Mesir. Famadza mongko apa tak muruna perintah sira kabeh. Akhirnya kalu padha ngucap sapa kaum Firaun maksudnya tiyang Mesir arji. Maknane tundao sira wa akhahu lan dulure Musa. Coba nanti dulu kita putuskan nanti. Maknane arji akhir amrohuma. Mpun sakniki kita rembukan dulu bagaimana menghadapi Musa dan napa Harun. Carane sepundi wab'ats lan ngutus sapa panjenengan fil madaini ing dalem pira-pira kota hasyirina ingkang ngumpulna tukang sihir jami'ina tegese ngumpulna kabeh ing tukang sihir. Yaitu mongko nekakno sapa ahlul amsor ka ing sira bikuli saharin lan saben-saben tukang sihir alimin kang alim, kang pinter. Yufaddilu kang iso ngungguli sapa sahar Musa ing Musa fi ilmi sihri ing dalem ilmu sihir. Fajumi amangka den kumpulna sapa asahara tukang sihir limi qatiyaumin krana pertemuane dina maklumin kang den tentono. Terus ada pertunjukan sihir wae. Wa tiyaumu maklum iku waktu duha iku waktu duha min yaumizina saking mulai hari napa hari Id. Jadi kamane cara saniki iku pertunjukan sihir iku cara saniki 17 Agustus. Pokoke kira-kira pas cara teng Indonesia nggih 17 napa? Agustus. Nah, cara teng Mekah mungkin nggih pas haji. Pokoke yang kira-kira itu yang menyaksikan napa? Menyaksikan banyak. Pokoke walhasil kula cerita teng Nabi Musa niku kula pesen setunggal nggih. Pokoke hidayate pangeran niku sing paling parek kangge tiyang tawadhu. Terus
Pada akhirnya ulama-ulama ngendikan ketika pertunjukan sihir niku Saharatu Fir'aun niku bareng roh Nabi Musa nunggu wanteng resik niku sungkan. Saking sungkan niku mestine kan mau pertandingan, tapi malah kaum Saharatu Fir'aun muni ngene. Ya Musa imma antulkiyah wa imma an nakuna nahnul mulkin. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Fir'aun wis rada kaget. Iki piye ape tukaran kok malah sopan-sopanan. Jadi pas Saharatu Fir'aun itu kan sihir kan diorder Fir'aun kan. Diorder untuk mengalahkan Musa. Tapi bareng ning lapangan terbuka didelok wong akeh malah. Qalu ya Musa imma antulkiya wa imma an nakuna nahnul mulkin. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Nak Fir'aun tersinggung, piye apa-apane? Nabi Musa ya sopan jenenge Nabi sopan. Qala bal aku jenengan riyen mawon. Wah kacau kan. Iku Fir'aun cerdas, kok iso ngono. Akhirnya kaum Sahara isa kok biasa basa Jawa malah bingung. Pokoke Sahara itu terus duwe zabik kok air raksa terus tampar lho kan tampar. Niku ditekuk sak entek-enteke. Bareng ditekuk sak entek-enteke niku dikai air raksa. Makanya mereka minta pertunjukan itu pas terik napa? Matahari. Bareng tampar iku wis misale rupane wis rondok putih dituwekuk nganti entek, dikai air raksa terus dicul. Dicul kan yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha orang yang dari jauh melihat seakan-akan itu ular yang bergerak. Padahal pancen tampar ditekuk maksimal terus diculno kan molet-molet kan? Lah molet-molet didelok kok adoh. Nah kaya ula, diarani ula. Terus fa'al qaum Musa asahu bareng tongkate Musa dicolot dadi ula tenan diuntal iku entek tampare. Mulan jare Sahara, iki ra sihir wong tamparku ilang kok. Lane dekne ro iki ra sihir wong tamparku ilang tenan. Mulane langsung do sujud faul qiyas Sahara to napa? Bareng do sujud qalu amanna bi rabbil. Lah wis bareng wis iman dekne pikirane Firaun eling. Wah berarti kong kali kong mandek mau sopan-sopanan lah akhirnya sopane malah perkara. Dadi sopan-sopanan sing alami saiki ditafsirno Firaun iku reka mandek man mau ke sopan-sopanan jebule innahu lakabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Pancen Musa iku gurumu. Wah pancen Firaun duwake tenan sopan-sopan alami kok ditafsirno kong kali kong. Ya cerdas tenan, Fir'aun aja cerdas tenan. Celek sitok iku cerdas tenan. Sampai saiki dadi tontonan kerjikane ulama Mesir matekno wong tenan. Mulane gojlokane ulama Mekah, ulama Mesir senane gojlok ulama Mekah. Kowe iku ulama Mekah, tanggane Abu Jahal, Abu Lahab. Paling kowe nek ora minduan ya misanan. Tapi ulama Mekah nek gojlok ulama Mesir malah parah kowe, bedino ngritik Fir'aun tapi rezekimu kok mumine apa Fir'aun. Nek gojlokan dadi gojloke ora usah melok-melok kan gojlokan. Jadi Fir'aun itu ya pinter, jadi mau merovokasi sentimen kedaerahan supaya orang Mesir anti sinten Musa, karena Musa orang Bani Napa Israel. Setelah pertunjukan sihir, sopane Saharatu Fir'aun dianggap bukti nak mereka muridnya Nabi sinten Musa. Mulane jare tafsir Ibnu Katsir, wa hadza jahlun mu'anidun lil haq. Iku saking gobloke Fir'aun, wong kok pinter molak-malik fakta. Wong karuan tukang sihir sing milih ndekne sing nentokno ndekne kok dianggap balane Nabi. Lha tukang sihir sing milih ayo Firaun to. Begitu mboten. Bareng wis kalah jare balane. Lha Nabi Musa kenale yo lagi ketemu ning area iku kok. Sing njupuk yo ndekne sing milih. Nggih mboten. Bareng kalah jare nek kancane. Lha Musa kenale ning ndi wong ketemune yo ning paham ya tengkalangan wau. Lha iku sampai ane wis kunane kuno iku wong dolim ya pinter-pinter. Ya wong dolim ya napa? Pinter-pinter. Walhasil akhirnya mereka sujud ning pangeran iman ambek Firaun diancam disiksa. Bareng disiksa jawab mereka qalu la dhaira inna ila rabbina munqalibun. Kula ora sampean pateni ya mati, mbok pateni ya mati, mboten masalah sing penting Rabbana afrigh alaina sabra. Napa? Rabbana afrigh alaina napa? Sopro, mugi-mugi jenengan maringi sabar kula. Iku nunjukno ana iman sesaat barokah bayinah di balik wale. Barokah bayinah ngerti bukti benar
Benare Nabi Musa iman lagi sak jam rong jam langsung siap nopo mati dan mengabaikan duniawi. Jadi ku nunjukno nak betapa pentingnya iman nganggo bayinah. Saharatu Fir'aun imane baru sekian jam tapi langsung siap menerima azab saking nopo Fir'aun pun nggih. Saiki terbukti. Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina, yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam zaman sahabat, semua ngono wae. Ngawur di kanca kula teng Cina ngawur di anak Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dicat ijo. Wong Islam wis akeh ambek golek makanan halal kang enak. Iki gampang teng Amerika golek makanan halal. Titik disembelih. Ning Cina tinja wae diolah meneh didaur ulang kuwi piye bayangno. Tinja itu didaur ulang. Oh, pendeta kan mangan tikus ya mikir. Tikus. Cina tenang. Enggak lagi. Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan babi. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non Muslim, non Samawi, non Semitik. Jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang sinten Yakub, Ishak niku sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Injil sami. Buktine tiyang Yahudi meringati 10 Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 1. Iku kanjeng Nabi ra sempat ngambai. Mau ngeten lho ceritane teng hadis, tapi kok jangan ku aku. Pun nek Nabi biasa 10 terus nopo. Ojo geman anak kula. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Cuma nek ilmune bener kula. Kula niku ora ilmune. Lanjut Nabi sempat ngendikan ngeten, umpama aku urip sampai tahun ngarep, la asuman natas, engko aku poso tanggal 9. Nabi rung sempat poso tanggal 9. Kabeh. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 iku ben beda mbek wong Yahudi. Karena tujuan itu nak songo kadung ora kon poso tanggal 11 wong butuhe. Gitu. Terus wonten ulama terus kula luwih nakal meneh nak butuhe beda menisan ra poso. Nah, niku sing ra nek dino iki sesat niku. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Kula bolak-balik poso bolak-balik. Tapi kan membuktikan bahwa bahasane bisa padha tanggal 10 itu padha-padha bakas Nabi sinten? Saiki apa mungkin wong komunis bakas tanggal nopo? Kan malah rasa sambung blas kan? Dan mulai disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati yahsa. Kowe aja geman madoni ahli kitab kecuali mbek dialek sing luwih napa? Apik luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Kadzalika wa awrasna bani Israil fa'asba'u musyrikin. Falamma tara'a wasmangsane sareng lihat sapa al-jam'ani dua kelompok. Aeroat kesini ngali sopo kulun saben-saben siji minhuma ya minhuma saking jamaah ini al-akhara sing liya. Kala dawuh sapa sabu Musa pira-pira penguti Musa inna lam mudrakun. Inna satene kita lam mudrakun iki kekejar kita. Barang meluwayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah iki darane iku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong ora kerja delok laut merah dadi rupane yo biru. Kok wong muni merah ya malah muni napa? Merah. Semuanya anut wong akeh ngono ae. Mbok merahe ning ndi ora jelas. Inna ta'tani kita lamu drokuna kene bakal den susul kita. Ayo drikuna tegese metu ina kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala takotalan ora ana kemampuan mujud lan gede kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayo drikuna. Jadi nabi ning dindion pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun? Jadi Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun sing ngejar kita. Inna ma ya rabbi. Inna ma ya satane serta ingsun Rabbi ana pikiran ingsun binasri iklan pertolongane Allah. Saya di bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae kok Allah bakal nunjukno thariqat najati ing dalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai. Sepenake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pangeran. Lah nek kowe salam dhewe akeh wis ra malane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ora usah mimpin. Supaya mati ngono ae sampeyan wis. Supaya mlebu swarga mlebu napa? Swarga ku gampang mesti didono kuncine miftahul jannah. Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ono apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono miftahul jannah. La ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka.
Mana yang pun rokok malah sama. Wong ora ro kuncine kok mbok leboni, paham? Mulane pinter, yo mestine kunci ora rahasia. Kita ku didudono kuncine. Ya, kecuali kowe nek menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong mlebu neraka iku ditakokno pangeran masalah kakum bisa. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nang mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dudono kok mlebu. Mulane mestine manusa iku gampang mlebu swarga timbang mlebu. Mun yakin mawon, kowe yakin Gusti kok yakin mlebu neraka luwih angel mlebu swarga. Mergo swarga mun jenengan dudono kuncine la ilaha illallah. Ana jogeman kok kunci neraka, paham nggih? Jogeman wis buka wae. Coba tenan-tenan sing betul kunci neraka. Lah kudune ra iso mlebu ora nggo kuncine kok. Mulane kula ora maca hadis nangis. Miftahul jannah la ilaha illallah. Cek apike pangeran, cek apike kanjeng Nabi. Wong kuncine swarga kok ditu. Kuncine neraka. Masyaallah alhamdulillah ya Allah jenengan cek saya tenan. Kulo kan beda jenengan maca niku kan biasa. Pancen ora ulama, wong ora ulama iku beda karo ulama, perasaane beda. Wong kunci kok ditutup. Lan kula nanti ditakoki guru SD ora ajar tenan wae tenan. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya tidak banyak kan kita malu. Ya sasanawi aliyah kurikulum. Guru-guru itu ngotot kudu dibocorno. Tujuannya biar tingkat kelulusan tinggi. Bareng debat ora cocok, baru sowan kula. Sing semono alasane lha ya Gus. Kok iso ujian ra dibocor? Oh ujian mung karena akhire dibocor kiai kok iki ujian nasional ora. Kula niku ora nyangka nek ana wong nakal ngoten niku ora nyangka. Lah ya Gus, wong ujian akhirat ujiane mung karena akhir marbuka ora dibocorno para kiai lho. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa? Dibocor. Oh insyaallah Gusti kalau iso untuk pertanyaan ini. Cara sampean piye? Aku mau guyar-guyus. Wah, jare kepala SD deh. Baru aku wong sarap. Ya kula yo piye? Kula sebagai nurani kiai ya udah cocok asli. Dari alasannya masuk akal. Tak anggap sing ide ku ya cerdas. Umpama Gus. Ujian mungkar nakir larangan yakin ya. Kiai-kiai ditutuki mungkar nakir. Piye iku kriminal bocorno kok soal. Pas. Kulo tak pikir kok ono wong mikir kok ono. Ono ya. Iso tok ono iki piye. Ya semenjak umat Nabi ono sing cerdas model ngono-ngono iku ya. Cara sampean iki, cara. Napa angsal napa dicekel polisi? Mboten nak sampean muni haram jelas aja lah, bandingane wae lho perkarane napa. Ujiane mungkar nakir iso dibocor. Sing bocorno masal misalnya dia kiai jatuh kan cerita. Kemudian mudin malah bocor pas hari H. Pas hari H rak muni ida salakal malakani ngene-ngene marfuka pakul. Rabbi Allah, wa man nafiyuka malah bocor pas hari H, malah pas hari tenang itu malas. Ini cara malaikat 2 cm duduk tenan mudin. Iya tak teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik ijek lumayan. Piye-piye ana bahasane Allah, bahasane akhir. Wong Yahudi cek muni lan sebuti jenenge kita ini ndak bakal masuk neraka ila ayyamam mati. Cek muni wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasr. Nah, kanjeng Nabi nate tuku kok mbek tiyang Yahudi. Sampeyan aku mlebu neraka mau 40 dina, Mak. Lah kok mesti sedih lho? Ya mergo bapak-bapakku dhisik salah nyembah dadi 40 dina. Bariku ya wis murni tauhid kita, ya mau 40 dina. Bariku mbok genti kowe sak sahabat.
Kanjeng Nabi terus juga, wah lah anak lukuh biha. Demi pangeran ora buakal ngenteni kene neraka. Kowe udah neraka selawase ra 40 kok dina. Tapi piye-piye bahasane ijen neraka swarga. Padha-padha yakin anane neraka. Nambek komunis. Bantah-bantahane piye? Neraka iku apa? Waduh kon nol kan bantah-bantahane. Iya kan? Luwih ruwet kan jare bantah-bantahan wong komunis. Ora percaya min aslin nar, min asli din ora percaya. Jadi kamane kowe debat mbek wong gajah sikile pira ini cek lumayan dan debat apa gajah wono. Lah kira-kira gambarane ngono kan luwih ngeri to. Paham nggih? Wong komunis paham sampean. Apa swarga neraka iku ana? Kita mbek wong Kristen kan bantah-bantahane karo wong Kristen ruhen bun neraka. Jare ruhen wong Kristen bun neraka, bakasane kan neraka iku jek ana. Gajah lemu mbek gajah iku guru kan cek lumayan. Padha-padha yakin ana gajah. Wong komunis ora. Mosok gajah iku ana. Wah, fatal kan terus. Paham kalau maksud. Mane kula setuju mek karangane napa Irsyadus Sari. Kalau Quran ngritik Yahudi Nasrani, jangan Anda berpikir bahwa Quran tidak anti faham ateisme, faham napa komunisme. Karena saking eleke sehingga gak dibahas, ora dikritik. Mergo gak mlebu level khilaf, level yang perlu diperbandingkan. Parah soalnya wis parah wis. Pak Bedo coba pinter awas. Fawakena mongko paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa anid drib biasa kal hajar. Anes nek lakon idrib mukula sira biasa kaklan tempat sira al hajaro ing al bakhra ing napa? Apa jenenge? Skor. Mbok segara apa? Laut apa napa niku jenenge? Apa nak darani? Sing antarane segara mbek selat. Mane jare wong modern saiki iku ora segara mok selat dadi nglangkaine gampang. Nak segara parani tambah adok. Cara kula lah ya setuju, pancen kula nate delok ya selat. Mergo piye wae kecelok bar ketungkep kebuka iku Nabi Musa iso ngliwati. Lah nek segara tenan rono tambah gunung kidul tambah rono ketemu Nyiloro kidul tambah repot kok. Lho lah iya sing mungkin pancen selat, ya senajan nek segara iku selat. Mergo iso diliwati, ya ono segarane tapi iso misale segara tenan. Misale Nabi Musa nutuk ngerti? Parantrite wis nyibak. Terus dia nerono terus lah beda. Masuk Firaun wis mlebu, dia larut iso metu ra barbar. Ya ora. Sampai morondi. Paham lho. Dadi ngono ya ono lama dake ono ora ya ora segara ya wong sesalat ngono ae. Makane kula nu bingung ngerti jak ning Jeddah jak ndol laut merah. Nang di Musa liwat kene terus laut tenan waduh tutuk endi. Kan ora barbar ya. Lah nek selat ana bare, misale selat kan paling 5 kilo persegi napa 6 kilo persegi ra. Cara gue nenggelam Firaun wis cukup, terus sing liwati ya orang kesel, paham nggih. Cukup ngono ae. Nane Nabi Musa iku reaksi ning gunung itu repot tenan nak nyibak. Buka terus mlayu rono. Dinteni nglangkai itu ndi batese pundi? Australia napa? Pundi? Kemudian wah, Amerika. Australia. Kalau di konco anak sekolah di Australia, anak pulau sekolah ke Swetani Surabaya, masuk di sekolah di Australia. Jadi bakar dengan ini ya segera tapi ya. Cara sama no, ya semuanya bangsa manipulah pokoknya. Jelas orang segera gitu, no, ini terbiasa kalau apa? Kalau gitu berarti duduk, buat anak semelebu, Nabi Musa lah yang metu-metu ini. Gelem ragilem kudu muter. Nah muter iso badan si momen kan. Mbok syukuran ruwatan wah. Malah sirik malah repot. Mau ruwatan dihukumi napa? Sirik malah repot. Malah denditi. Paham ya, terus wonten mawon ulama sing darani bakar temu iki semacam napa? Salah. Nggih nyatane nggih kula nate delok kiune nggih semacam niku. Nggih wonten niku. Cuma nggih salat tenan nggih berkilo-kilo ora kok terus kados dano nggih mboten. Cara kaya nyemplung mati lah tak jamin. Fan fala komong kok dadi kasibak apa bakar. Ane drip biasa kal bakar. Fan fala komong kok dadi kasibak dadi kabuka apa bakar. Fan sakko. Mongko kapecah apa bakar isna asyara hale dadi 12 apane firokon apane napa jenenge pecah-pecahane
Fakana mongko ana sapa kulo firkin, fakana mongko ana kulo firkin saben-saben pecahan iku katodil azim kaya gunung sing dhuwur. Ya mergo banyune tersibak akhirnya kan munggah ning pinggir. Jadi seru lah. Mane sampean kok urip saiki ada malah delok seru. Katodil azim kaya dene gunung sing dhuwur. Maksudnya kan karena tersibak banyune iku munggah. Nggih sama delok film Kristen filme nggih ngoten niku, film Yahudi nggih ngoten niku, versi Quran nggih ngoten niku. Sama-sama ana cerita Nabi Musa di keramat menyibak napa sekor. Lah nek wong Kristen wong napa komunis. Wis ora percaya. Iki cerita apa ora repot. Ail Jabal tegese gunung Ad-Dhafi kan gedhe. Bena kang ing andalem antarane ikilah isne asara firokan utawa bena kang iku ing dalam antarane at-taudil azim masaliku te pira-pira dalan. Salaku kang ngambah sapa umat Nabi Musa ing masalik. Lam yaktalla kang ora dadi teles minha saking ikilah bahar apa surujur rokit. Apa pelanane utawa napa surut niku pakaiane jaran mriki napa nang. Pelanane kuda wala lagi dulu lan napa jenenge sing dinggo niku lho. Mandu lho apa jenenge? Tampare napa? Kendaline. Aneh. Mulai cilik kok biasa bahasa Arab dadi mana Jawa ora pati. Tapi kula nak maca kitab niku paham maksudnya piye. Tapi nak jawabno malah bingung. Nah sampean ora Jawane ora Arabe. Dadi walian. Ya ora apa-apa kok ana ora salah sitok, ora ora kabeh. Terus Imam Fathul Bari itu cerita, ketika Rasulullah SAW dawuh iqra'hu fi syahrin, ada sahabat yang pamit mau khataman tiap bulan enggak boleh, 2 minggu enggak boleh, seminggu enggak boleh. Walhasil itu dipakai alasan. Terus Nabi ngendikan iqra'hu fi syahrin sampai iqra'hu fi sab'in, sampai ada riwayat iqra'hu fi salasin. Sudah 3 hari khatam sekali itu sudah kebanyakan. Apalagi 1 hari khatam sekali. Itu kemudian dipakai kelompok tertentu untuk mengkritik tradisi NU yang 1 hari khatam. Tapi apa jawabannya Imam Fathul Bari? Apa mereka yang mengkritik itu benar-benar nyata iqra'hu fi syahrin, kemudian mereka itu khatam tiap bulan? Kan enggak juga. Oke, kamu kritik enggak apa-apa dari Imam Sinten Ibnu Hajar Al-Asqalani, tapi kamu juga harus baca iqra'hu fi syahrin tiap bulan benar-benar apa? Khatam. Iqra'hu fi sab'in. Memang benar-benar tiap 7 hari khatam. Niki ngritik sing khataman sedina tapi ya ora khataman tiap 7 hari. Jangan bakatnya njen ngritik. Nah, terus Imam Fathul Bari cerita. A'rafun nas, orang paling tahu tentang yang dikehendaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentu ashabu, beberapa sahabatnya. Dan ternyata Sayyidina Utsman itu setiap malam khatam. Artinya apa? Tiap hari beliau khatam. Masa Sayyidina Utsman enggak tahu hadis itu? Sayyidina Utsman tiap malam niku khatam. Imam Bukhari rawi hadal hadis yang meriwayatkan Nabi itu melarang khataman keseringan, yang meriwayatkan hadis iqra'hu fi syahrin iqra'hu fi sab'in. Beliau itu tiap malam khatam Quran dan khusus Ramadan khatam 2 kali. Bukan karena order loh, memang benar-benar khatam. Jadi pagi khatam, indal iftar, nanti khatam lagi sampai indas sahur. Sehingga terus mulai sanad kula dugi Mbah Dolah, dugi Mbak Arwani sedanten lewat orang tua saya, lewat guru-guru kita. Khataman tiap hari itu enggak punya akibat apa-apa. Karena itu ahwalu masyayikhina, itu sudah perilaku masaya-masaya kita. Terus niki yang perlu saya ungkapkan. Kemudian orang-orang yang kayak Mbah Minan itu ngalami toyul wakti. Gurunya Imam Sa'roni namanya Ali Al-Mursifi, ini cerita tentang Sirajul Qori. Saraipun Mandumah Satibi. Di antara keramatipun gurune Imam Sa'roni niku 1 hari itu khatam 360.000. 1 hari. Sampeyan sembayang 360.000. Niku boten sampean takwil paling kulhu pengganti Quran. Boten ya memang dibaca. Sampai muridnya Imam Sa'roni itu tanya, "Taqra'uhu bi harfin wa sautin?" Apa kamu baca dengan huruf juga ada suara jenengan? Naam. Kata beliau, maddawahi al-waqta. Ini Allah memanjangkan waktu untuk saya ikraman di Rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau ngalami toyul waktu. Toyul waktu itu waktu diringkas sedemikian rupa sehingga beliau baca itu dalam waktu 24 jam ya kayak mungkin bagi kita ratusan tahun. Namanya toyul waktu.
Nah, kenapa itu bisa terjadi? Terus kata-kata sarahnya Satibi tadi Siraul Syu'ara, wa hadza amrun la tasa'ul uqul wa hadduna minhu at-tasdiq. Ini sesuatu yang mungkin nalar kita tidak sampai, tapi sudahlah kita percaya saja. Nah, kenapa kita percaya? Karena Quran itu kalamullah sing aslinya itu laisa fi harfin wala sautin. Tidak melibatkan suara, tidak melibatkan huruf. Itu yang kalamun azaliyun. Kemudian orang ini ditarik ke Lauh Mahfud. Kemudian dia ngalami yang seperti itu. Dan itu bagi orang-orang dekat Allah sah saja. Kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi wa basaruhu saterusnya. Orang-orang yang dekat Allah itu ibaratnya mau melafadzkan apa saja itu sudah kayak mewakili itu. Kenapa begitu? Karena dia saking fananya pada dirinya sampai ya memang fana. Sehingga ya dia sudah, tapi bukan manunggaling kawula Gusti mboten. Misalnya begini, saya beri contoh. Andaikan sampean itu jadi wali, sebetulnya saya bilang andaikan ini su'uladab, saja wali betul. Tapi kayaknya kok belum meyakinkan. Andaikan dulu, urutannya andaikan dulu. Kalau sampean jadi wali, itu enggak tahu bedanya antara ayam itu melahirkan telur atau telur lahir dari ayam dengan ayam itu lahir dari batu. Itu enggak tahu bedanya. Apalagi Nabi. Nabi itu malah enggak kepikiran kalau itu ada bedanya. Kenapa? Ketika kamu percaya kudroh azaliyah sing ghairu mahsurah, kamu percaya kudrohnya Allah Ta'ala itu tamah sempurna. Itu kan sampai mesti berpikir, memangnya ayam bisa bikin telur? Memangnya telur punya kemampuan apa untuk menjadi ayam? Jadi sampean tahu betul kalau ayam itu tidak ada kudrohnya sama sekali, tidak ada kemampuan sama sekali untuk melahirkan telur tercipta jadi ayam. Artinya apa? Meskipun sesuatu itu sudah adi, sudah biasa, tetap yang ada adalah kudratullah, bukan hukum adat yaitu ayam menelur. Sehingga seorang nabi itu misalnya Nabi Soleh ditanya, apa bukti mujizat kamu? Saya minta unta keluar dari batu besar ini. Dari Nabi Soleh, ya enggak apa-apa. Karena beliau itu tahu betul ketika unta lahir dari unta, itu memangnya unta bisa apa? Memangnya unta iso gawe unta, ayam iso gawe telur. Semua itu ada kudroh azaliyah, ada kudrohnya Allah. Nah wali dan apalagi nabi itu tahu betul itu. Sehingga ya nggak ada bedanya. Misalnya para nabi sampean tanya, ayam bisa melahirkan telur, apa batu ini bisa melahirkan telur? Ya jawabnya bisa. Sehingga ya betul lah. Terus ada Naqatu Soleh itu keluar dari apa? Batu. Dan Nabi Soleh biasa saja karena beliau memang nabi. Rasulullah ketika sahabatnya kelaparan, terus diundang Jabir, masakannya sedikit. Ya beliau bilang, ini masakan harus jadi banyak. Ya banyak, untuk orang sekian ribu cukup. Ketika sahabat kurang air di padang Sahara gitu, sahabat bingung nyari air, Nabi malah sari, masyhur. Sari, terus ya santai aja ketika beliau dilaburi kurang air, terus ya sudah minum air dari sini, terus fana ba'al ma' min baini as-safi'i. Karena Nabi itu orang yang tidak bisa didikte oleh hukum adat. Sehingga tidak terus, ayam ini bisa melahirkan telur, berarti mungkin. Kalau batu enggak melahirkan telur, tidak mungkin. Terus kamu bilang ini mungkin, ini tidak mungkin. Itu kita kalau di matolek kan diajari. Padahal mungkin tidak mungkin berdasar hukum adat. Bukan berdasar kudrohnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, orang-orang yang sudah begini, masalah rezeki juga gitu. Soalnya sementing para pangeran, masuk dimbarno pangeran. Akhirnya sudah sementing muamalah mbek Allah. Makanya ada cerita seorang Habib, dia enggak punya pekerjaan, terus setiap hari dia sholat, tiap pagi ngantor. Ternyata dia ke mushola atau ke masjid sholat. Terus kata Habib itu, ya Allah, semua orang yang kerja engkau gaji, maka saya ya harusnya engkau gaji. Iku yo terus sugih, tapi bukannya ditiru bore. Jadi dia apa ngantor ya ora di kantor, ngantore ning masjid sholat. Tapi ini enggak boleh gaya-gayaan yang sudah makomnya seperti itu. Ora sampean gak makome ribet. Tapi ini cerita ya, kalau tak belajar Quran. Sehingga para nabi itu enggak kepikiran, misalnya Nabi Ibrahim itu enggak kepikiran kalau api itu bisa membakar karena beliau tahu api apa punya ikhtiar, api apa punya irodah, punya kehendak.
Api apa punya cara yang diinginkan api itu untuk membakar saya? Kan tidak juga, dia benda mati. Pasti itu murtangan Allah. Sehingga ketika beliau mau dibakar ya santai aja. Beliau nggak tahu bedanya di sana sama di sini. Semua nabi itu begitu. Ma kunta tadrimal kitab walal iman. Makanya semua nabi itu rata-rata ummi itu ya pokoknya sudah begitu. Makanya disuruh berdoa ya nggak mau. Kata malaikat Jibril, saya Jibril untuk nolong kamu. Tidak, saya tidak butuh kamu. Maksudnya kamu ngomong nanti tak sampaikan ke Allah. Allah itu sudah tahu tanpa kamu. Hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Itu Nabi. Nah, Rasulullah Muhammad SAW juga sama. Ketika mau perang Badar, itu kan musuhnya itu 1000 lah kira-kira gitu. Sahabat itu 300. Terkenalnya 313 sama dengan ashabi apa itu? Talut itu. Apa itu? Waqatala Daud itu, ashabi Daud itu. Itu Nabi ya santai aja. Padahal itu pedang 1 dipakai orang 10. Sampai bisa bayangkan perang pedangnya gentenan. Tidak bisa kan? Tapi Nabi karena diutus Allah ya jalan saja. Ya santai. Karena bagi Nabi itu nanti ada kudratullah. Betul. Ternyata perang musuhnya 1000, musuh 300, yang satu perlengkapan lengkap, yang satu gentenan pedang. Perang yus. Dibacok sik nyileh pedange kalau mesti kan nyuruh. Gak iso bayangno. Singkat cerita terus masyhur itu Nabi terus berdoa. Ya Allahumma Allahumma intuhlik hadil isobat alam tu'bad ba'dal yaum. Walhasil terus ada pertolongan dari Allah. Artinya Nabi nganggep ini gak penting 300 apa 100. Orang menang itu ya karena biqudratillah. Begitu juga di perang Khandaq di. Sehingga Nabi itu pernah minta kakinya kambing. Kaki yang depan namanya dirok. Dirok itu 2 kan. Namanya kaki depan itu dirok. Coba ambilkan dirok itu, ini ada tamu, diambilkan. Terus diambilkan lagi. Ambilkan lagi 1, diambilkan. Terus ambilkan lagi. Bukankah kambing diroknya hanya 2 ya Rasulullah? Andai kan kamu langsung ngambil, pasti tetap jumlah itu ada. Karena ketika Nabi ngendikan ini jadi konstitusi. Jadi kemana malaikat kudu melok ribet Nabi ngendikan. Ya masyhur kan Nabi khutbah padahal pas musim kemarau enggak mungkin hujan cara hukum adat. Ya Rasulullah khutbah itu suwi-suwi niki wong bingung perkara ana udan. Pun pokoke niki bingung halakatil amwal mergo gak ana udan. Niku Nabi langsung ngendikan udan. Bareng udan minggu berikutnya wong kebanjiran sakniki mboten rusak krana kemarau tapi krana banjir. Niku Nabi ngendikan Allahumma hawalena wala ini langsung mari. Artinya Nabi itu nggak bisa didikte terus. Ini secara ilmu falak, ini nggak musim hujan. Nah, saya kan perhitungan, gelem istisqa sak usih didelok wis musim dadi istisqa. Kalau dikonco kiai ahli falak, ini kon istisqa ora gelem. Tak takoki kena apa? Tak hitung jek suwi kesudan iki. Engko ora ketara ramandine, dadi dekne ngenteni. Wis, yo ono kiai rondo politik ngoten yo. Tangan-tangan yo bener, timbang terkenal ngobos kan nurono reputasi dadi. Iku yo. Tapi kalau Nabi itu ndak. Nabi itu ma kunta tadrimal kitab walal iman. Karena kalau kita sudah makom itu enggak bisa didikte oleh al-ahkam al-adiyah. Nak pitik mulai rondo, pendok dari pitik. Makanya ketika ada kitab Al-Husunul Hamidiyah, hukum adat ini telah membodohkan kita lama sekali sehingga Anda tidak bisa percaya kudrah tamah. Dan ini kaitannya hormat baminan ini nanti tentang Quran. Nanti jenengan melihat mukjizat terus gampang sekali. Kata Imam Al-Husunul Hamidiyah ngendikan umpama klungsu niku biji asem nih. Andai kan tidak pernah terjadi klungsu itu jadi asem yang besar. Kemudian buah, kemudian macam-macam lah. Ditabrak truk nganti masalah tenan. Terus itu enggak pernah terjadi. Terus akhbaru kamu birun, terus kamu diberi cerita orang, ini klungsu ini bisa jadi pohon besar sekali suatu saat. Kamu pasti tidak percaya. Oh ini mohal, masa barang kecil jadi besar. Berhubung sering terjadi, terus Anda bilang mungkin. Tapi pertanyaannya, ketika mungkin itu kamu kan gak ikut bikin. Namanya mungkin tidak mungkin kan kamu harus punya otoritas ikut bikin. Kamu kan tidak ikut bikin, kok bilang ini mungkin, yang ini tidak mungkin. Ketika itu sering jadi pohon besar, Anda pun tidak berkontribusi kan? Kontribusinya siapa coba? Allah Subhanahu wa ta'ala.
Nah di sini terus para wali itu sudah mengabaikan itu semua. Jadi ya Nabi kalau mau mi'raj ya sudah terbang saja. Kayak Abdul Qadir Jilani kalau mau tawaf ya tawaf saja. Padahal beliau di Baghdad. Imam Nawawi itu di Damaskus. Tiap malam itu tawaf. Padahal penerbangan 3 jam. Karena beliau gak roh beda nih. Ya aduh itu parku. Mbak Mutamakin kepengen teng Mekah ya teng Mekah mawon. Ra usah antri haji, paspore diurus. Kondo Mas Nadi pon kondo menak nu mboten usah ngoten. Mboten usah ngoten. Niki cerita wali mboten. Artinya orang-orang ahli Quran itu sudah ke makom itu. Sehingga yo coba warai nak tengok-tengok ning omah terus rezekine piye yo coba warai ngono kok dadi goblok malah niki pun makomnya seperti itu. Dan kita harus berlatih. Kalau kita tidak berlatih, maka ilmu ini akan hilang. Yaitu tadi, terus kita didikte hukum adat, seakan-akan hukum adat ini memenjarakan kita, memasung kita, kemudian kita sampai nanti ada mukjizat. Naqatus Sholeh keluar dari As-Sakhrah, dari batu besar kita janggal, Nabi Ibrahim dibakar oleh api, kita apa? Janggal. Sebetulnya itu kalau pakai, makanya di Matolek, di semua pondok diajarkan ada mukhal akli, ada mukhal apa? Adi. Kalau mukhal adi itu ya sebetulnya tidak mukhal. Cuma secara adat itu jarang apa terjadi. Tapi kita harus mulai berpikir, dilatih. Ketika telur jadi ayam, memangnya dia punya ikhtiar kan enggak? Tetap di situ ada kudratu. Wah, lah kalau sama-sama kudratu, wah bedanya apa? Telur keluar dari ayam sama telur keluar dari batu. Kan sama-sama yang menentukan adalah good. Nah di sini ini latihan tauhid. Terus yang terakhir untuk sering baca Quran secara fasih, secara benar, secara apa? Ini saya cerita min haisul makna ya. Itu sesuatu itu dikembalikan pada yang punya. Misalnya saya beri contoh ya. Kalau sampean saya tanya, mic ini kan dari besi, sama ini masker dari kertas, dari kain. Ini kuat mana? Pasti sampean menjawab kuat mic, karena ini materinya dari apa? Besi. Tapi Anda salah. Artinya salah itu, ya semuanya cerdas tapi lagi setengah. Yang benar adalah, ya terserah jenengan Gus jenengan yang megang. Bisa saja ini masker tak rencanakan, tak awetkan, tak simpen, tak museumkan. Saya punya rencana menghancurkan mic ini. Berarti nanti awet mana? Dinosaurus itu konstruksinya lebih kuat, tapi Allah menghendaki habis-habis. Pitik sing ngono isak nganti saiki. Nah, kira-kira seperti itulah hukum Allah. Makanya agama itu apa? Jadi ya mambiati malakutu kulli syai'. Agama itu berkeyakinan kalau ya terserah yang punya. Jadi kalau di depan agama, kamu tidak bisa bilang ini lebih kuat timbang ini, tidak bisa. Tetap terserah yang punya. Jadi kalau jenengan cerdas betul ditanya. Mic ini sama masker kuat mana? Terserah jenengan. Atau kalau enggak, wallahu a'lam. Karena memang, iya, apa artinya ini lebih kuat, tapi saya punya rencana menghancurkan. Tapi ini lemah, tapi aku punya rencana tak awetkan. Nah, seperti itu harus dilatih, supaya kita terbiasa iman itu bil bayyinah, dengan argumen-argumen yang kuat. Karena memang syaratnya iman menurut banyak ulama ya lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi sehingga semua rasul itu punya kecakapan itu. Makanya nanti kalau suatu saat jenengan dekat ajal, dekat apa, itu harus begitu juga dilatih. Ketika saya hidup ya tidak bisa mengatur kehidupan saya, cara kerja jantung, cara kerja organ tubuh kita. Sebenarnya kita hidup kan hidup saja, kita tidak tahu kenapa hidup. Tapi sawangane nek wis mangan menjaga kehidupan. Sawangane nek berobat menjaga apa? Kesehatan. Tapi kita bisa apa di depan kudratullah? Jadi harus dilatih terus. Karena ini ngaji bagi yang ahli Quran itu sekolah suwun adat kados Mbah Minan, Mbah Dimyati, beberapa ulama yang enggak keluar kamar itu mulai dulu juga ada. Itu juga satu manhaj karena sudah asik dengan Allah maka asing mengalami wahsah dengan yang lain. Tapi juga ada ulama yang milih kumpul orang banyak sehingga manfaati orang banyak. Dan menurut saya figur-figur di kajian itu sudah sempurna larnya. Ada model Mbah Dola, Mbah Sahal, Mbah Minan sendiri tertutup, tapi Ibu Umi Tukhah sosialisasi qiraati kemana-mana. Sehingga ini pelajaran bagi kita bahwa pilihan dekat Allah itu variannya banyak. Yang penting ikhlas,
sambil terus belajar mendengarkan makalah-makalahnya ulama. Karena makalah ulama ini penting. Kita kalau nggak diwarai ulama itu tidak bisa cara berpikir bersanad. Saya sering didhawuhi Mbah Mun, ihdinas siratal mustaqim itu siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kenapa tidak siratoka, jalanmu ya Allah? Fa inna Allah ta'ala la ya'kul wa la yashrab wa la yanam. Allah itu tidak makan, enggak tidur, enggak apa-apa. Terus kita bisa niru apa, Pak? Tapi kalau siratal ladzina an'amta 'alaihim artinya thariqullah adalah dengan mengikuti orang-orang yang telah diberi nikmat. Jadi kita niru Mbah Dola, niru Mbah Arwani, niru orang-orang baik. Karena kita enggak bisa niru Allah. Makanya setiap Allah cerita orang kebaikan, cerita kebaikan itu pasti cerita aktor-aktornya. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim, terus minan nabiyyin. Terus itu aja diceritakan keluarganya, min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an, supaya orang itu hormat sama leluhur. Saya kenapa cerita Mbah Mutamakin bukan tafakhur bin nasab, bahwa kita soleh begini itu barokahnya doanya orang-orang dulu. Min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an. Masih diteruskan wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Baru soleh secara umum yang tidak perlu nasab. Wa mimman hadaina wajtabaina. Jadi Allah menghormati nasab sampai seperti itu. Sehingga rata-rata orang-orang soleh itu ya mbah-mbahnya soleh. Mosok turunane sing wakaf masjid, sing kiai puluhan tahun, kalah mbek wong sing dadakan dadi kiai. Yo ketoke ora pati fair ngoten. Niki mboten kok urusan kula fanatik nasab nggih. Tapi tetap ini bisa jadi kiai karena melok partai wa mimman hadaina wajtabaina. Tapi yo ketoke yo pantese yo rada antri lah, aja kok ngarep nemen-nemen nak. Ya masa terus misalnya ora tau wakaf masjid, ora tau wakaf tanah, ngerti-ngerti kepengin mimpin. Sing masjid iku nyunatno maulid, nyunatno dibak, ndekne mimpine ku ngaramno maulid kalau dibak. Ya nak ngaramno iku nggih masjid dhewe, aja ning masjid iki kan. Terus Allah itu saking reganine tiang-tiang soleh dulu itu sampai ketika cerita orang baik itu pasti cerita mbah-mbahnya. Wa kana abuhuma sholihah. Ketika ada orang diperhatikan Nabi Khidir itu pertimbangannya wa kana abuhuma sholihah. Itu dalam kitabnya Sayyid Muhammad, Abuhuma itu Abuhu As-Sabi'. Jadi bapak yang ketujuh dari Hulam ini, bukan bapaknya pas. Kayak Mbah Mutamakin sekarang sudah turunan keberapa, tapi barokahnya sampai sekarang. Jadi selalu ada cerita itu. Makanya disebut ta'allamu ansabakum matasiluna bihi arhamakum. Kamu harus kenal nasab-nasab kamu supaya kamu bisa menyambung rahim-rahim kamu. Kemudian nasab yang gen ini khusus umatnya Rasulullah SAW, alhamdulillah ditambah nasab sebab. Jadi misalnya para habaib itu jelas mulia sekali karena dzurriyyah bad'ah min Rasulillah. Kemudian ada nasab bisabab, yaitu karena iktidak bisunati Rasulillah atau karena ngaji atau karena ilmu. Ini disebut kullu nasabin wasababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wasababi. Sehingga ada orang yang benar-benar ahli bait karena gennya, kayak Sayyid Hasan, Sayyid Husain, tapi ada orang yang diaku keluarga Nabi karena amalnya, kayak Salman Al-Farisi ketika beliau punya ide cemerlang di Khandaq, Nabi memujinya dengan apa? Salman minna ahlal bait. Jadi niki artinya gini, jenengan meskipun tidak keluarga Mbah Minan secara gen karena yang keluarganya ya tentu Mas Fatah dan saudara-saudaranya, tapi kita bisa menjadi keluarga beliau karena amal dan karena mahabbah. Nggih ngoten mawon nggih sing ndonga ya ampun kula lah. Nurut mawon daripada niki bentrok nggih ribet. Wow, nak gak nurut itu Mas Nadi terus dikerahno banser ning pun teng kanan kiri niku ribet nih wong niku panglima tertinggi napa? Udah kok wakili itu kok ketuane tapi semua yang jelas saged meremot. Nggih, monggo berdoa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Shalli wa sallim wa barik ala habibika Mustafa Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim asma'in. Allahumma ya ilahana ya wa bi barakati da'ina ilaika barakati mutawassilina ilaika bi jaya habibika Muhammad. Ighfir ya Mbah Ahmad minnan Abdillah salam wa ali darajatihi fil jannah wa barik fi ahlihi wa fi dzurriyyatihi ya Allah. Allahumma ya ilahana ya ij'alna ya aminin mutmainin alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun waj'alna salimin wa nimin mu'afin min kulli bala'id dunya al akhirah waj'al ya Allah himmatana al ulya fi hadhihi ad-dar ila kalimatika ya Allah
hatta nakuna ya wa khudamatan di syariatika wa abnaina ya Allah wa abnaina fi khidmati syariatika al-gharra al-bayda lailuha kana hariha ya Allah aqimna fi dzalika wa inna ala dzalika ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.